Lanjut video sing ini ya, Bes. Iki gentian ngresiki sing omah jero. Sing wingi lak ngresiki omah ngarep, iki ngresiki omah jero. Iki mau karpet sing nak musala salatan iku mau tak jemur dhisik ben debune ilang. Wes mari jemur iku mau ganti rak sepatune tak buaki sepatune dhisik ngisore tak suwapu sampe resik. Lek wis resik kaya ngene rake dibalekno maneh nak panggone ya digawa dienggo sepatune iki mau. Lah iki aku karo milih sepatu sing sekirane ora digawe ya, Bes. Dadi ora ngebek-ngebeki rake iku mau. Dadi wis ra kanggo ku mau tak buak nang nggone mburitan. Nah nek sing sekirane isih apik ya dinakno wong sapa sing gelem nganggo. Lah iki wis tertata rapi lanjut ngresiki kamare makku. Iki kamare ku mau asale gak ono bayange, Bes. Iki njaluk dikeki bayang soale opo? Soale kamare ku lembab koyo teles temboke. Nang njaba wis digarari terpal koyo ngene, karek ngetokno kasur iki mau bocile riwet njaluk numpak kabeh, Bes. Ndak iki lho kamare sing kena lembaban banyu dadi cete ku koyoke ku wis menghilang kabeh, meropoli dhewe-dhewe soale lembab ndek ngisor ku mau. Lah iki lemah kondi lemah iku mau rontokan teko tembok sing ngisor dhewe ku mau. Soale kan lembab dadi rontok dhewe-dhewe. Lah iki tak suwapu tak klumpuro dhisik. Nyapune tak lereni ganti nggo wenjongi rak-rak koyo ngene. Lah bar ngene iki mau rencanane ape bongkar gudang. Oh iki lho Bes gudang omahku iki. Lapo kok darani gudang ya mergane jerone iki mau isine barang-barang koyo sepeda sing sekirane gak terlalu kanggo iki dikelumpukno nang kene ya, Bes. Lah ndek omahku iku ana tikuse dadi wedine engko ngisore engko lah digoni tikus dadi iki dibongkar bayange digawe nang nggone kamare makku wae. Iki wis tak dono kuwabe tak uncal-uncalno tak dono nang ngisor iki engko bojoku sing ngusungi metu iki bakal dituwokno kuwabe diruwesi engko lek wis metu kuwabe resikane gampang pel-pelane ya ben gampang iki engko dibongkar iki mbok iso mbok ora metu bayang iki engko soale ya keres ukurane. Usung-usunge romari soale kaken barang-barang apa wae kelbu ning kene kuwabe wong diarani gudang ya wis ngene iki isine barang-barang sing setengah kanggo setengah ora dilebokno kuwabe. Barang wis metu bayang wis metu lah ternyata tekele ora sepo diresiki dikei pemutih langsung kinclong dan semua barang sing mau nang jaba ditata maneh menjero. Wis rapi koyo ngene, gentenan ngresiki dapur.